Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat, jamaah sholat tarawih Masjid Al-Mukminin Pelumutan Desa Dukuh ingkang kula hormati. Sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjakaken ras muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah ngantos dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman, Islam, kesehatan, kesarasan, umur panjang katitik kita saged sareng-sareng nindakaken kewajiban menapa dene kesunahan wonten ing saklebetipun wulan Ramadan menika. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta risalah, beta ajaran agami Islam, agami ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah anggen kula panjenengan nindakaken ibadah siam sampun pikantuk setengah perjalanan. Bebasan menika kula ibarataken lomba, kula panjenengan menika memasuki babak semifinal. Tentunya pesertanya itu beda dikala di masa babak penyisian. Menawi wonten awal-awal Ramadan menika insyaallah jamaah wonten pundi panggenan masjid langgar musola menika kebek-bek senajan udan deres tetep mangkat menika menawi babak penyisian 10 hari yang pertama. Memasuki 10 hari yang kedua, setunggal mbaka setunggal rencang kula panjenengan mulai permisi satu demi satu. Mungkin karena disibukkan pekerjaan, disibukkan aktivitas yang lain, sehingga untuk memanfaatkan momentum bulan Ramadan menika kados dene pun sami nglokro. Pramila kula panjenengan sami Bapak Ibu ingkang saat menika tasih dipun paringi semangat, dipun paringi ghirah, monggo kita ginakaken samsaya pungkasanipun akhir Ramadan, monggo menika samsaya dipun pacu malih semangatipun tak gentar maju, tak gentar mencapai kemenangan. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, boten supe kula panjenengan saben-saben bibar tarawih kados kala wau dipun pangandikanipun Bapak Ustad, kula panjenengan senantiasa muji dhateng Allah Subhanahu wa taala. Subhanal Malikil Quddus, Maha suci panjenengan Gusti, zat kang maha kudus. Kudusun subuhun Rabbuna wa Rabbul malaikati waruh. Maha suci panjenengan zat kang maha kudus, Rabbuna dados pangeran kawula, wa Rabbul malaikati lan dados pangeranipun para malaikat, waruh lan pangeranipun para ruh kula panjenengan. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, Gusti Allah menika mengerani sedanten makhluk ingkang wonten ing alam donya, wonten ing semesta alam menika. Pramila jumbuh wonten ing wulan suci Ramadan, monggo kita ngatah-ngatahaken maos Al-Qur'an, kita ngatah-ngatahaken maos sholawat,
lan ugi kita ngatah-atahaken zikir, menyambut, menyanjung, nyebut asmanipun Gusti Allah lantaran donga kala wau. Subhanal malikil kudus, kudusun subuhun rabbuna wa rabbul malaikati waruh. Kula jenengan nglenggananing bilih namung Gusti Allah ingkang ngratoni jagat, ingkang dados pangeran, mengerani para malaikat, mengerani kula panjenengan lan mengerani para roh-roh arwah sedanten alam menika. Lajeng kula panjenengan dipun dawuhaken malih supados eling emot nyebut dhateng Gusti Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah, maha suci Allah. Namung Allah piyambak ingkang suci, ananging kula panjenengan kawula ingkang kebak dosa. Walhamdulillah, lan namung segala puji hanya milik Allah. Sedanten pepuji, sedanten penghargaan namung pantes kita panjataken dhateng Gusti Allah. Wala ilaha illallah, lan boten wonten pangeran ingkang wajib sinembah kelawan sejati kecuali namung Gusti Allah piyambak. Wallahu akbar, lan Gusti Allah menika zat kang maha ageng. Hadirin jamaah salat tarawih rahimakumullah. Pramila kula panjenengan di bulan suci Ramadan menika dipun kathah-kathahaken sujud dhateng Gusti Allah kanthi kula panjenengan melaksanakan salat tarawih, melaksanakan salat witir, ditambah mangkeh dalu panjenengan nindakaken salat sunah lail. Hadirin jamaah rahimakumullah, saking menika nedahaken bilih kula panjenengan wonten ing wulan Ramadan menika supados pasrah bongkokan, ADDP los sedanten kita pasrahaken dhateng Gusti Allah. Pramila nalikanipun salat kula panjenengan lajeng ngangkat asta kedua tangan. Astanipun diangkat epek-epek madhep kiblat, mulutnya ngendika Allahu akbar, dipun wastani takbiratul ihram. Kula panjenengan pasrah namung Allah zat kang maha ageng. Lantaran kula panjenengan pasrah, astane diangkat niku bebasan kula panjenengan di hadapan seorang raja, di hadapan seorang polisi. Ketika ada penjahat sampun mengangkat kedua tangan, piyambakipun aman saking bedil, aman saking tembakan polisi. Polisi memaklumi berarti Anda sudah dinyatakan menyerah, pramila boten ditembak. Semanten ugi kula panjenengan wonten ing wulan Ramadan kita sareng-sareng pasrah dhateng Gusti Allah lantaran kula panjenengan kersa nindakaken salat. Malih kula panjenengan ugi kapurih-kapurih sujud. Sujud menika sirah mustaka kula panjenengan dipun templekaken wonten panggenan sujud, di atas sajadah, di atas karpet, sirahe ditemplekke, bokonge sing diunggahke. Kamangka sirah menika bentuk penghormatan kagem manusia. Manusia niku dihormati karena kepalanya, pikirannya, kecerdasannya. Tapi ketika sampun sujud, sirah diselehke, ditemplekke sejajar kalih dengkul, sejajar kalih suku. Justru bokong kula panjenengan diangkat inggil, kamangka niku knalpot kula panjenengan. Hadirin jamaah rahimakumullah, saking menika kula panjenengan nedahaken bilih orang yang sudah berani sujud itu artinya dia sudah berani tawakal, berserah diri dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala.
Hadirin jamaah rahimakumullah, pramila monggo kita nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi wonten ing wulan Ramadan menika kita dipun golongaken dados kawulanipun ingkang la'allakum tattaqun. Pun 10 menit punjul 10 detik saking kawula cekap semanten. Billahi taufik wal hidayah, kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.